Semene pengen rasaku mbantu karo Kakang Antasena kae. Ah, ampun. Mboten sah. Sampeyan ngaso kemawon. Sampeyan niku arep nuwun sewu tinemu taruna ning kula beda pengalaman. Ning nek bab ngelmu kalah karo sing enom. Mula pengalamane kula ngelmune sampeyan. Mengki rak ketemu dalan metu kagem ngrampungi perkawis menika. Kakek Semariya, monggo den kula kanthi manjing salebeting Bali Wisma Ndara Abimanyu. Iya Simo Semar. Aku mung kari manut Nara Gareng Petruk Bagong dalem Pak. Dalem Pak. Wonten dawuh Pak. Kena dadi peperangan ning aku ora kepengin kawula Karang Kadempel kesempyoking ngaradan. Aja ngancur ning kesempyoking peperangan. Nggih, siap ngestaken dawuh. Nggih, pangestaken dawuh. Nggih, pangestaken dawuh. Pengrawit Karang Kadempel wis samapta. Sampun, Pak. Kemarin Bapak badhe kondur mlebet wonten ing Bali Wisma kairing gendhing menapa? Manut karo Bagong. Niki pun do latihan, Pak. Latihane apa coba? Nika lak ketawang napa jenenge? Sing piye kok kowe iki ora ngawur. Ditumpake kereta Jawa. Ora keprok watu ndasmu. Wong tuwa kok iringane tumpake kereta Jawa ora. Kaya kok karo aku kok gege mangsa ta kowe. Mboten, Bapak. Ana iku tresna kali Bapak. Ah ora ditumpake kereta. Pripun dusung? Hus. Duapure ora. Petruk kowe wae. Wingi latihane kanca-kanca niku pelok, Pak. Pelok gending apa? Dedel ora ndangdut kok. Nggo kondur ngedaton ora. Dedel apa? Aku njaluk Setro ora ngawur le obah iki sing mbok nangis ora. Soale iki pembonang iki gantian iki. Banjelan. Oh, pemain cadangan. Menawa sing mbonang ora iso ngrusak nganu aku iki dabukan ya ora cetha. Ya wis ben karang ya. Sing mbonang iki andalane saiki ming ngono. Nabuh ora penting, sing penting ayo ben ku gayem-gayem kok ya. Aku njaluk Santi Mulya. Waduh, angel iki, Kang. Peksi kuwung ora. Monggo.